Alisa wes. Lah aku Kowe nembang kok sak kowe. Iki lho, podang kuning saking pelanggan sate Pak Yo, Kerangkungan Jalan Anggajaya. Nomor 2 nomor 13B sate Pak Yo. Pak Yo. Apik iki. ayo salahke wae nek aku sing nembang disalahke. Rasah dikeke. Lho, kok gitu? Wong ora iso diseleke, engko dicekeli terus merucut. Piye ta? Kertase iki lho. Lah iki malah nek sing Nanti Lisa kabur, maju ayo langsung repot. nyosa. Ayo maju langsung nyayuk nek aku langsung delehke. Tegese kowe iki wis dianggep keluarga dhewe. Aku wis duwe keluarga. Karo Pak Seno kuwi. Nek ora keluarga ora dingono. bener, sing ana iki lho sing Wis nguturi. saking tresnane ro kowe. Ora usah dinehke. Terus berarti Lisa ora dianggap keluarga. Ya keluarga. Kayak keterangane. Keterangane ning aku. Lah piye? Kowe kuwi kudune wis matur nuwun. Ngoten. Heeh. Dinehi rezeki saka Gusti. Lumantar. Lewat malaikat lumantar Maseno mlebune kowe. Kok tekan malaikat. Lho kabeh iki nganggo utusan ora mangkat dhewe-dhewe. Iya, sing tak perkarake. Ora usah diperkarake iki agak ungsum penjahat iki. Iki lho, Iya. ayo maju, nyayuk 300. Ya, kok nek wis Lisa nyambut maju, gawe. giliran aku kok podang kuning. Lah, Delehke. iki sing jenenge dalang cerdas, dalang jeli. Nek cerdase ora. Ya cerdas kok. Pelite yo. Lho nek pelit kuwi nang watak. Ah, Kuwi nang Apa? watak. Ora lho. Kula Iki lho. watak karo watu iki beda. Mingkemo. Kuwi dasare nek karo aku pelit, nek karo liyane ora. Mbah apa? Keluarga. Mergane aku nanti, mbah mergane arep mbiyen tau seneng aku ning aku wegah. muni piye kuwi sih? Anu jare mbiyen tau seneng aku ning dheweke wegah. Sapa sing muni ngono? Si Tatin. Wah, wong gegeden rumah. Nah iki ora gegeden Kowe rumangsa. iki ora mung gegeden rumangsa, gegeden kebaya, gegeden kathok kowe iki. Lah iya. Lah ya apa? Ngerti piye? Gegeden awak. Ning kurang cagak. Lah terus cagake endi? Aku tegese cagake ngurip ngono lho. Lah ya jenengan dadi cagak aku mung mleyot. Mleyot. Ayo carane. Lah piye? On cagake cilike semono. Tegese iki ati aku ora wis tau omong kowe nek wis weruh ki aja tok omong-omong. Blekere jenengan ki nek ya cilik aku gedene semene lho nek meng nyagaki aku rak ya mleyot. Ngerti to nek jendhekku cilik. Andekno kok arep dadi cagakku. Ayo rakitan disangga sithik. Nyanyi. Dinake Mas. Mbak ono kuwi iket mau rasa dadak padu. Oh, wis Lah aku ora padu wong sing ngomongan padu ku arek se ana kok. iki bar mangan pir ganyi. Apa? Mergane. Dinehke muni-muni ora dinehke muni-muni. Bar mangan pil apa? Ganyi. Bentuke kaya ngapa kuwi pilih? Cilik. Cilik meneh. Cilik ning ora mboseni. Ha iya. Mambu ra? Mambu ra? Ora wis tanget kok. Kene obat kok diinget iki piye? Aja kaya ngono. Nang seni iki sing penting rasa. Jenengan mau nek dinehi? Lho, nek dinehi kudu gelem. Lah kene tak nehi gelem ra? Wis. Apa-apa nganggo dipikir. Aja waton nampa. Lah margane? Aku tenan apa ora tinjane. Lah ya. Jenengan piye kira-kira? Lali bojoku nang omah ya. Maaf lho, Bu. Apa ndelok? Delok. Delok apa duwe apa piye? Duwe streaming lho anggere karo si gendut kae mesti ngono kae. Angger karo apa? Gendut. Kok iso-isone mei gendut, aku ora gendut lho. Mboten. Lho iki rezeki iki ora sangkan parah. Lah nggih, Mas. Dari lesehan Pak Din, salam buat PWKS. Yo. Resto Indo sama pelanggan lesehan Pak Din bisa pesan online GrabFood dan GoFood. Terima kasih Pak Seno. Menika arto 90.000 kagem Pak Seono. Iya. Kuwi disyukuri ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ra
apa-apa. Nadyan to kurang 10.000 ya ditampa. Mas, kok jenengan tegel nyawak 10 to? Aku ora nyawak lho tulisane 90 to. oh gaglakan 10.000 nggo ngopo Lah nggih, kula barang niku trimo dipotong. Tin iki dienggo nyingket kamar iso iki. Lah nyingket nganggo apa nek sampe? 95.000-an kabeh plek. Ya tetep bolong ya. Wis ora apa-apa. wis ora geleleng Tukoke beras dibubur rak ya dadi oke. 90 iki iso dadi 9 yuta, Mas. carane Carane didongani, Mas. oh iso wae Lho, iso. Dongo. 90 dadi 9 juta 9 lah mbok ora sandagel Pripun? wis njaluk ditaku pira 100 engko tok dongani kok didombong loro Dadi ora oleh 9 yuta. lah mergane Mergo ora entuk 90. Lek dagel niku ora nggo lantaran 90 niku. Pripun nonton sing 7,5? Mboten. Ben dadi, ben dadi. Ha 7 juta setengah. Oh dagelan kok ya 90 tampane. Lho, kuwi rejeki. Wes kene nggo aku wae tak gawake. Oke nih, gonmu yo tak gawane. Ora lho nek wong lanang ki wajib. Coba kabut ndi ro nggonku. Ya kena abot nggon aku. Aku wis 200 kok. Ning akeh nggonamu. Mulai lah apa iki? jenenge abot ngene tatin Tak lumpuhke sesuk nek dienggo pas bodo iki lho, Mas. Maksudnya piye? Dikak nggo sedekah. duwite iki lho kowe iki nek karo aku curiga sithik kok Lah Wong aku muni genah abot nggonamu kok maksudnya piye karo mendorong matane Lah ta, ora aku to. Kuwi dianggep sedulur kowe iki. Sapa sing nganggep sedulur? Paseno. Prek. Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Iya, kenapa? Wong kok anduene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Ayo ning lahirke kowe kok ngono kok. ya diwiwiti Yo. podang kuning Podang kuning sora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Nyemong. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Akeh iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezekimu. Ya aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya kan sekarang matane lobok kok iku Heeh. moto kok lobok iki piye? Bocah. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa ki ya? Najan ngono ya. kok najan Wujude mung peksi 50. Waduh matur suwun, Pak. Ya sapa iki kancaku? Aduh. Lumayan. Apa wi jaluke apa? Ini jaluke kok es kopior. apa nyuwun apa nawalane Lumayan, Mas. 200. 200 kok 150 kok kaya ngeraket. Oh 150. Wah. Lah nggih mboten, Mas. Ah, iya. Delongkas jumlahe 9 yuta. Yo. Nadyan ya Aku bingung. Napa di 200 sok bingung. Saben dina mikir manuk. Ayah. Ngapa? Anu, Lah ngapa to? ora apa. Muni manuk kok guyang-guyu iki ngapa? Duwe apa piye? Loh, kan aku orang yang tersumeh di dunia. Heeh. Aku ki nang ndi guyu kok. Ora ana omonge guyu kok. Edan apa? Kenter. Mikir manuk
sun pikat bu lute benda mangga ya esok awan ning omah wis ora krasa Cha
Asline sing sentimen karo kowe ora aku. Ngerti aku. Sing ngendang. Ngendang. Iya, wis cen arep gelut mah aku. Hah? Oh. Arep gelut. Kowe? Mbok aku melu. Tapi Wong gelut kok melu. Ayo sapa ngerti denku nggawa bola? Aku ora dadi balamu. Iya. balane sapa? Balane denku. Iya. Abolo. Matur suwun. Matur suwun. Sampun menika. Sampun. Nggih. Ya, urut-urut liyane isih Urut akeh. liyane, nggih.